Dadi jam 09.00 bengi kapundhut, jam 09.00 esuk urung berangkat. Kula takziah, kula tangkleti lagi kok gung berangkat, Kak. Nggih Pak Yai niki ngentosi putrane. Lah putrane teng pundi teng Kalimantan. Lah niki pun berangkat, nggih duka cobi kula telpone. Kula telepon. Kak. Nggih Pak Yai. Sampean bener to? Njuk ngenteni. Nggih Pak Yai, nek mboten dintosi pripun? Kula niki kepingin ngertos ibu keadaane terakhir pripun. Lah sampean pesawate jam pira mangke? Niki delay Pak Yai, insyaallah jam 11. Tak hitung lah nek jam 10 kok Kalimantan, teko kene perkiraan 2:30. Cung, sampean kok njaluk ngenteni pengin apa selae? Nggih pengin ngertos wajah terakhir ibu itu seperti apa. Ya wis HP-mu Android, nggih Pak. Ya wis tak fotokno aku. Morinit pocongit uculi foto cekrek tak kirim. Wis terkirim, nggih Pak Yai. Lha iku keadaan ibumu. Tapi kula pengen dientosi to Pak Yai. Dek nane waya ibumu watuk dikandani, "Nak, ibu watuk, kowe neng ndi?" Dikandani, "Nak, ibu saiki awake panas, kowe neng ndi?" Ibu mau ngai kabar, "Nak, ibu neng rumah sakit, Nak, kowe gak pengen mulai, tak kirimi duit wae, Bu ya." Dek nane waya ibumu lara, kowe neng ndi? Saiki ibumu wis meninggal, urip ning alam kesunyian. Saiki ibumu nelongso, tambah mbok repoti aku. Termasuk anak sing wani ning gone wong tuwa, ya iku nek ngengel-ngengel pemberangkatane wong tuwa. Termasuk akul waliden. Tolong. Ora ana bedane kon ngenteni lho terus ape apa nangis. Ketika air mata menetes di jasad seorang mayat menyakiti mayat itu sendiri, ape apa? Kok meneng ki ngrungono to ora sampeyan teh? Anak kok senengane kok ngrepoti wong tua, tulung eneng kabar watuk pilek ibu endang gage. Aja kok ngerepoti wong akeh sampai ibu di alam nestapa ini, alam kesunyian. Urung ning alam barzah, ora ning alam donya nelongso, Bu. Jam 09.00 bengi sampai jam 09.00 esuk melanggrang ibuke. Mulane nek kepingin bahagiakno wong tuwa, najan sampean ning Surabaya, ning omah wis siap berangkatan enggak apa-apa. Saya nanti kirim doa ngoten. Itu anak yang birrul walidain. Iki disepakati iki ngajine kanggo cah cilik apa kanggo wong tuwa? Wong tuwa ya wis, nek ngono cah cilik-cilik ngantuk ra apa-apa, Jeng ya. Nggih, mboten napa-napa. Imam Hatim Al-Asom nate dawuh, "Al-ajalah minasyaiton." Kabeh barang sing kesusu niku kanggone setan. Apa wae niku nek kesusu kanggone setan. Mangan kesusu kanggone setan. Numpak kendaraan kesusu kanggone setan. Apa wae kesusu niku kanggone setan. Kejaba 5 perkara, sing 5 perkara niki kesusu mboten termasuk kanggone setan, tapi 5 perkara niki termasuk sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi? Sing pertama inggih punika it'amud dhaif. Kesusu nyuguhi tamu. Bapak Ibu tulung jenengan nek gadah tamu ndang gage disuguhi. Enenge banyu putih ya dikei banyu putih, enenge gedang goreng ya dituki gedang goreng. Pokoke nek enten tamu ndang gage disuguhi. Aja dinceng dhisik iki kira-kira tamu ki mbadani apa ora. Nek tamu mbadani gage disuguhi, nek ora mbadani ora disuguhi. Kenging napa to? Itamu dhaif nyuguhi tamu niki termasuk digedhek-gedhekno karo syariat agama Islam. Soale tamu niku rawuhe niku asline nggawa rezeki, mantuke niku ngentekno dosane sing ditamoni. Jenengan kok gadah tamu, tamune niku nggawa rezeki, tamune mantuk, dosane jenengan dilongi karo tamune niki. Apa terus tamune iki nggawa dosa? Nggih. Lah teng pundi dosane? Diguwak teng segara, disuwak teng kali. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ada hikmah. Sing hikmah niki
mengandung rahasia tentang it'amud dhaif. Napa niku ithar? Ithar niku napa Bapak Ibu? Ithar niku mendahulukan urusan dunia untuk orang lain, mendahulukan urusan akhirat untuk kita. Niku jenenge ithar. Termasuk tandane kiamat setelah ilmu faraid diangkat dening Allah, sing diangkat karo Allah niku ithar. Ithar niku dhisikno urusan donya kanggo wong liya, dhisikno urusan akhirat kanggo awake dhewe. Sapa sing salat nggo saf pertama, barisan pertama aku. Wong liya keri ora apa-apa, aku ning ngarep. Sapa sing belajar Quran aku. Sapa sing wudu dhisik aku. Pokoke urusan akhirat kita di depan. Mulane riyen niku enten salah setunggaling ulama asmane Sufyan Ats-Tsauri wakila. Niku pernah nangis Bapak Ibu, nangis. Tangga-tangga padha dolan, padha takziah. Pak Yai jenengan kok iso nangis niku kepaten sapa? Aku gak kepaten sapa-sapa. Lah jenengan kok nangis sampai kaya ngono? Aku wingi iku Jumatan. Bareng Jumatan perkara rada syughul, rada sibuk. Aku ora oleh soft bagian pertama, ora oleh bagian barisan pertama, aku manggok ning barisan kedua. Padahal jere Kanjeng Nabi sapa wong salat ning barisan pertama, mongko ganjarane ngene, cerita Sufyan Ats-Tsauri. Gara-gara ora oleh soft barisan pertama, niku lho nangis seminggu. Bojone jenengan nggih ngoten Bu, nek terlambat salat Jumat ya nangis ngono ya. Hah? Mangkate dhisik mulai kuwale mangkate ngguri mulai dhisik. Ngono kadang-kadang sor cagak ndang ngontak ngantuk. Nggih. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk ithar dhisikno urusan ing akhirat niki Bapak Ibu, makruh dhisikno akhirat kanggo wong liya. Contoh. Ana soft kosong terus sampeyan ning gurine duwe kesempat maju, dadak sampean ngongkon wong liya, monggo Kak sampean Kak monggo, iku hukume makruh. Sampean umban keran kanggo wudu, terus dadak sampean dhisikno wong liya dhisik monggo jenengan riyin, iku hukume makruh karena urusan akhirat kita harus yang pertama. Tapi nek urusan donya, wong liya dhisik awake gak uman gak apa-apa wong donya wae. Wong kok guyu piye? Mulane saiki wis mulai ilang ithar niki. Rasulullah Bapak Ibu niku riyen nate meragat mendo. Wedhus diperagat, dibeleh. Daging pun dibagi karek ndase. Kanjeng Nabi tanglet. Di antara sahabat niki, di antara kita-kita niki sapa sing paling berhak oleh ndas wedhus? Anu Kanjeng Nabi si fulan Kanjeng Nabi si fulan. Si fulan ditimbali Kanjeng Nabi, Kak sampan purun ndas wedhus, purun Kanjeng Nabi diparingi. Mulai nggo ndas wedhus suweneng bareng ngoten petuk bojone. Bu, aku diparingi ndas wedhus karo Kanjeng Nabi. Ndang dibakar, di rumah digodhog, terus dagingnya nglengkap. Karek mumboni tok niku lho, karek goreng bumboni mboten mentolo. Iling tanggane. Pak, eneng apa, Bu? Elek-elek awake Pak wis tau mangan ndas wedhus. Lah piye to, Bu? Ketoke Pak pinggir omah kae lho, ketoke kok jarang mangani wak wedhus. Ayo dikekno kono-kono piye? Ya ora apa-apa tuku, ora apa diparingno pinggir omah. Pinggir omah niku ajeng goreng mboten mentolo. Iling tanggane. Walah wong iwak wedhus ae ora uman ra apa-apa, sing penting tanggaku uman. Jenengan nggih ngoten nggih? Nek oleh ndas wedhus ya iling tanggane ngoten. Wah, masyaallah. Benjing Idul Adha niki tulung sing oleh ndas wedhus iling tanggane. Ki kok padha umyek dhewe iki mikir apa sampean? Mikir ndas wedhus. Apa nek usum kulkas niki ya Allah, ya Allah. Lah ya kulkas sing gak ada ya apa? Ya wis ora usah tak terusno. Nggih. Niku zaman Rasulullah.
Apike wong zaman biyen niku urusan donya awake gak uman gak apa-apa, sing penting wong liya uman. Terus periode ada satu ulama namanya ulama Urrayi. Niki teng Iran. Niku bapak ibu kangen karo kanca-kancane. Bu, aku kok kangen karo kanca-kancaku, aku kepingin reuni. Pingin ngundang kanca-kancaku. Lah terus pripun, Pak? Sampean duwe gandum nek digawe roti dadi piro? Nek digawe roti dadi piro? Oh, paling 30, Pak, paling 30. Ya wis nek ngono aku tak ngundang kancaku 30. Akhirnya undangan iki disebar. Bareng undangan disebar, kanca karo kanca padha ketemu, kanca karo kanca padha ketemu. Lih, sampean oleh undangan kok ngene Pak Royi. Ora iki. Lah aku kok oleh. Alah paling kliwatan, paling wong kabeh do oleh kok paling sampean kliwatan. Wis to teko ora apa-apa, teko wong padha-padha kancane. Undangan sing disebar niku 30, sing rawuh Bapak Ibu sing teko niku wong 250. Bingung. Jujuk mawon Pak Royi niki, Bu, rotimu piro? Nggih 3 doso to, Bah. Wong jenengan anu ngundang wong 3 doso. Lah ya to, Bu, sing tak undang ki 30. Pak Mukhlasin, aku ngaji ning kene kok ora patek nyaman iki kene apa? Kok umyek karepe dhewe. Hah? Panitiane umyek, cah cilik-cilik umyek, ibu-ibu umyek iki piye trae? Iki kira-kira diterusno apa ora? Ya wis nek diterusno rungokno. Pun ya panitia aja umyek. Ya wis meneng berarti wisan. Teko ndi nek cerita? Lah ya undangan berarti ngrungokno. Rotimu piro, Bu? Ya 30 to, Bah. Jere aku iso kon gawe 30 ya. Lah ya to, Bu, aku iku sing tak undang wong 30. Lah kok sing teko ki wong 250. Ya wis terus terang to, Bah, terus terang. Ya wis aku tak terus terang, kancaku kabeh, aku ngundang 30 iku kok perkara sing liyane ora tak senengi, kabeh tak senengi. Cuma mampu ku nyugoi tamu iku mung gawe roti 30, mulane sing tak undang 30. Lah saiki nek wis teko 250 ki terus piye? Enten ingkang ngusul, ngeten mawon Pak Yai, pripun? Cuwili cilik-cilik. Lah nek dicuwili cilik-cilik ya ora mampeh. Pun ngeten mawon Pak Yai. Pripun? Damar lampu dipateni. Terus kita bentuk halakoh, nggih, mumet. Terus roti 30 niku disalap teng lengser ngeten iki. Terus lah ya sing butuh mangan pingin mangan ben mangan, sing ora pingin mangan ya ben ora mangan. Wah setuju. Lampu damar dipateni sedaya. Roti disalap teng lengser niku pun demek roti sing pertama sudah ada ithar. Demek niku teng atine pun muni, alah wong roti ae donya gak uman gak popo, sing penting pinggirku uman. Pinggire niku ajeng nyuwil nggih mboten mentolo. Alah wong roti ae donya ora uman ra popo, sing penting pinggirku uman. Akhirnya Pak Royi tangklet, empun sedaya napa dereng? Sampun Pak Yai, ya wis damar lampu dikakne, damar lampu dikakne. Bareng mekan niku lho Bapak Ibu, roti niku tasih utuh. Teng mriki nggih ngoten nggih. Alhamdulillah nek ora uman berkat ya wis ora apa-apa, wong berkat wae ngoten nggih. Tolong pelajaran dalu niki digatekake sing biasane oleh BLT, sing biasane oleh tunjangan apa biasane penulan ngoten niku? PKH sak piturute ndak ngomong Pak RT, ndak ngomong Pak Wo. Pak RT aku gak uman gak apa-apa Pak RT, wong PKH wae donya, wong liya ae ngoten nggih. Kenapa tak setuju ngene model. Sing dijabut pertama setelah ilmu faraid niku itsar. Itsar itu apa? Mendahulukan urusan akhirat untuk diri kita, mendahulukan dunia untuk orang lain. Niku jenenge itsar. Saniki kok wakeh nek ning prapatan kaya sugih-sugih yo, tapi ini gak oleh PKH ngersula. Aku kok ora oleh PKH, lah omahmu keramikan, yo keramikan tapi ra duwe garapan sawah kok. Sing omahe elek, lah kae kok oleh omahmu elek padahal garapane ombo, lah omahku rung keramikan kok ngono modele.
diwolak-wali. Itulah dunia. Pun donya wae awake gak uman gak apa-apa, sing penting wong liya uman, tapi nek akhirat ayo berlomba. Niki pertama. Kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi nggih punika it'amud dhaif, kesusu nyugoi tamu. Sing kedua, wa qada'ud daini. Kesusu nyauri utang. Tolong Bapak Ibu jenengan nek gadah utang ndang gage disaur. Kesusu nyauri utang niku hukume sunnah. Aja ditunda-tunda, nek wis mampu ndang gage di sahur. Wong wis mampu nyauri utang gak ndang digawe nyauri utang, biasane tambah kebulet. Kok duwiluki mikir apa ki sae? Iki kok teko omah ditakoki, "Ibu ngaji apa karo cah cilik-cilik kuwi nyauri utang?" Langsung sok bojone sampean. Nyauri utang. Sapa wong nyambut gawe diniati perkara nyauri utang, pingin ndagage nyauri utang digampangno kalih Allah. Kok ana wong nyambut gawe, aku nyambut gawe kepingin gawe nglunasi utang, dicepetno kalih Allah. Allahumma. Tapi nek disaurno, nek kadung gak disaurno niku Masya Allah tambah kebulet. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ana amalan sing sakniki pun mulai ditinggal para muslimin. Ganjarane niki luwih gedhe tinimbang sedekah. Ana ganjaran sing luwih gedhe tinimbang sedekah, enten napa? Ngutangi tangga. Ibu, ngutangi tangga niku ganjarane luwih gedhe tinimbang sedekah. Sedekah niku apik dan harus kita lakukan ila yaumil kiamah, awake kudu ahli sedekah. Tapi kadang-kadang sedekah niku ana sisi istidlal, ana sisi ngremehke. Contoh wong kepingin ngeneki anak yatim wae, kei anak yatim ning omahe wong dhuwit 50.000 wae, terno ning omahe usap bathuke niku pun sunah apik. Ora kadang-kadang ngelumpukno bocah yatim atusan diunggahno panggung 20.000. Lah yo ngekeki dhuwit 20.000 gambar wong. Itu kelemahane sedekah. Bu, umpama sampean rondo duwe bojo mati, anake yatim cilik terus diunggahno panggung, gendong anak cilik, demi Allah sampean yang duwe panggung kuwi nelongso apa seneng? Rungokno panitia pengajian kuwi. Kaya-kaya paling apik, wong sugih-sugih kaya-kaya paling luman. Nekakno anak yatim tapi gak ngekei ikram, gak ngekei kemuliaan. Kuwi eleke sedekah ning kono, Pak. Kadang-kadang sedekah itu hanya memberi haknya orang kaya, tapi gak ngekei hak anak yatim karo wong melarat. 50.000 melanggrang wong sangane, Pak. Cocok ra cocok rungokno pokoke. Ya kae sing sugih-sugih lho ben krasa. Umpama sampean dadi ibuke, anake sampean cilik diunggahno panggung, diusap wong akeh ngoten niku sampean nelongso ta Mbah Ayem? Nelongso. Lho, sampean ra tau roh rasane dadi wong cacat, Bu. Pak, sampean ra tau roh rasane dadi anak yatim, ra tau roh rasane dadi anak wong cacat. Kula kawit umur 2 tahun ngrasakno cacat, atiku dhewe ngrasakno. Diundang Pak Camat dikeki dhuwit 10.000 jaman semono, ning dhuwur panggung nelongso, Pak. Umpama aku kuat ngamplengi Pak Camat tak kamplengi, Pak. Slamet kok jek cilik nelongso. Lah iki kelemane sedekah. Mulane sak apik-apike sedekah niku ganjarane jek kalah karo ngutangi tangga. Sebab napa ngutangi tangga niku eneng ta'awun, ana nulungi dan ada memuliakan. Mulane kena apa to? Nyauri utang niku sunahe cepet, soale kok ana tangga, gelem ngutangi. Mungkin dhek dhewe butuh tapi ngesakno sampean, akhirnya diutangno sampean. Lah ngono kok bangeten gak disaur? Bu, sampean ngoten niku teng mriki nggih tasih usum utang tangga napa mboten? Alhamdulillah.
Nek jek eneng tangga karo tangga utang-utangan iku berarti harmonis, rukun, antar warga rukun. Soalnya disinyalir karo Kanjeng Nabi, Bapak Ibu. So akhir zaman tangga karo tangga ora padha gelem utang-utangan. So akhir zaman tangga karo tangga padha gak gelem utang-utangan. Lah utang sapa, Pak? Utang duit mana? So akhir zaman kabeh wong padha mangan riba, padha mangan duit mana, mau sak depo, rong depo, sak hasta, dua hasta. Orang yang tidak memakan riba tapi matane bleduken saking akeh debu-debu riba. Kapan niku sak mangke? Jenengan tingali cagak listrik wis ditempleki. Anda butuh uang cepat cair, hubungi. Wit pelem wis ditempleki. Anda butuh modal tanpa survei, hubungi. Loro sing ra ditempleki masjid karo musala. Iki masjid iki ning tulisane to ora. Kok ndane tulisane Bang Titil. Sing kartune Telkomsel bendino oleh SMS. Pinjaman online. Padahal jere Kanjeng Nabi, sapa wong mangan duit mana, sapa mangan duit riba, dosanya lebih besar daripada berzina dengan ibunya sendiri. Tapi akhir-akhir iki wis mulai diremeh. Wong saiki nek gak utang duit mana lho, apa utang sapa? Sing muni dhewe winang diutangi. Lah terus aku ngutangi sampeyan iku apa aku percaya sampeyan? Bu, sampean nek gak ngutangi tangga kena apa? Oh, ndadekno perkara. Lah ora ndadekno perkara piye wong sampean nek utang griseni wong, nek wayahe nyaur hawat-hawat lah. Teng mriki nggih enten tiyang model ngoten niku. Wong saiki yo ning kene. Ayo maju setunggal nggo contoh kene. Wong kok modele ngono. Allah ya Allah. Makanya riyen niku enten ulama jenenge Khatib Al-Baghdadi. Piyambake ulama, pengusaha teng pundi-pundi bu teng sae niki enten duwite. Kangge napa Pak? Nek petuk tangga nglentuk ditakoki, lek kok nglentuk nggih Pak Yai butuhan kathah mboten gadah duit. Alah duit kok mbok pikir iki lho nang dinggo ngoten. Lah mana Pak iki Yai kok nganakno duit ora nyoto nang dinggo. Nyaure sok apan-apan wis sak elinge ngoten. Teng mriki nggih enten kiai sing model ngoten niku. Tuh, urung-urung mbok jajal wis mbok suudoni. Dijajal dhisik mbok suudoni. Numpak bigol, numpak kendaraan ketemu tanggane nglentuk ditakoki, "Lek kok nglentuk nggih Pak Yai butuhan kathah mboten gadah duit," diutangi. Suatu saat Bapak Ibu, Khatib Al-Baghdadi niki sakit. 2 minggu sakit mboten enten tangga siji-siji sing purun niliki. Piyambake atine susah, kandha karo Guse karo putrane, "Nak, nggih Bah, aku ki wong apik ta wong elek, Nak?" Lah pripun Bah lane wong apik? "Nak, aku lara 2 minggu tangga ki wetengen mesti padha niliki. Aku wis 2 minggu lara, nak gak metu gak ana tangga sing niliki. Jangan-jangan aku ki wong sing kelakuane elek." Corona. Iki urung ana corona. Kok corona kok tak terang ngguri dhewe. Sekedap bah nek rumah kula bah ora ana wong apik kados jenengan, sekedap kula tak tanglet tangga ki wetengen pinggir rumah ditakoki. "Lek, ya Gus. Jenengan mboten mireng ta lek nek abah niku gerah ya krungu Gus, gak krungu piye?" Lah sampean kok mboten niliki, "Gus, aku krungu abahe sampean gerah ya kepingin niliki Gus, bronto tenan aku kepingin niliki, tapi nek ape niliki isin Gus aku." Lah isin enten apa balik? Lah gak isin piye Gus, wong aku ki duwe utang urung iso nyaur. Pinggir rumah ditangleti ngoten malih, pinggir rumah tangleti ngoten malih, ternyata Bapak Ibu satu kampung niku sedaya gadah utang kali Khatib Al-Baghdadi niki. Bah, yo nak, tiang-tiang niku bah mireng jenengan gerah atine do susah kepingin tilik, tapi nek ape niliki mboten tega, mboten mentolo. Lah napa nak? Ternyata bah sak kampung niki sedaya gadah utang kalih jenengan. Ya Allah nak,
Gara-gara duit, gara-gara utang nyebabno terputusnya pahala iyadatil marid. Nyebabno terputusnya pahala nili wong loro. Nek ngono nak pripun, Bah? Maghrib ki umumke neng masjid, neng musola, neng kampung-kampung, neng perapatan, neng warung sing rame. Maghrib ki umumke sapa wong sing duwe utang karo Khatib Al-Baghdadi bengi iki lunas. Wong sing jamaah maghrib neng masjid seneng nek wiridan ya buanter. Alhamdulillah. Alhamdulillah wong utange lunas. Sing ora jamaah neng warung krungu pengumuman ki cocok iki. Dalu niku kuwatah ingkang nilii Khatib Al-Baghdadi saking kathah niku sampai lawange sempal. Lha iki lho utang ora gelem nyaur nyempelno lawang. Mulane tulung tiyang ngriki tulung nek kepengin utang mboten sah teng bank-bank sing mana. Tulung mulai benjing nek kepengin utang tengene Ustadz Mukhlasin mawon nggih. Dadi kiai kok abote ngene yo. Wis kon ngulang ngaji, kon ngutangi duit jajal piye? Lah terus nek gak oleh utang duit mana? Utang sinten Pak Yai? Utang dulur, utang tangga, utang kanca. Mboten nangsal lho Pak Yai. Lah saking apike sampeyan kok mulane mboten nangsal. Coba karo dulur sing rukun, sering dolan, sering silaturahim, sering dunungan, sampai sedulurane teko ati, kira-kira diutangi mboten? Diutangi. Karo tangga silaturahime sing apik, karo kanca silaturahime sing apik, tangga kanca teko ati diutangi, Bu. Sampean mboten dulur ratau wawuh ratau dolan pisan pirang-pirang tahun dolan pisan tangga ratau wawuh pirang-pirang tahun ratau diwawuh kaya ya wawuh pisan kanca ratau WA ratau nelpon ratau takok kabar pisan ya bener gak diutangi. Wes ndang bantah saiki. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu. Kok utang-utang? Astagfirullah. Nyugoi tamu kok utang. Kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu nyugoi. Sing nomor kali kesusu nyauri utang aja kesusu utang tok. Kesusu nyauri. Sing nomor 3 wa tazwijul binti. Kesusu nikahno anak wedok nek wis wayahe. Ayo kowe. Bapak Ibu tolong sing gadah perawan ndang digriseni. Nduk wis duwe senengan torung tak lamarke, nek gak duwe senengan tak golekke. Wong duwe anak perawan gak ndang sampean nikahno engko wayah rabi dhewe lara sampean. Piye? Rondo piye yo ndang gak rapi kok rondo piye. Iki perawan kok bukan bahas rondo. Tazwijul binti nikahno anak wedok nek wis wayahe. Soale ngeten Bapak Ibu, Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata ad-dayyus. Tidak masuk surga dayus. Dayus itu siapa? Laki-laki yang tidak punya cemburu terhadap istrinya, terhadap anak gadisnya. Wong tuwa sing duwe anak perawan terus iso njaga keperawanane sampai menikah, orang tua ini besok dimuliakan oleh Allah di surga, dipamer-pamerno iki lho si fulan duwe anak perawan, dijaga kehormatane sampai menikah. Tapi orang-orang dayus sing gak duwe cemburu neng anak perawane, neng bojo wedoke ora iso klebu swarga. Contoh, sampeyan duwe anak perawan, didolani cah lanang, assalamualaikum, waalaikumsalam, putrine wonten Pak, lho sampean daleme pundi Kak? Kula celak ngriki lho Kak, temandang kula. Temandang apa nih pabrik semen? Nggih, celak ing ngriku Pak. Wah, lagi mesti anake wong sugih iki beroleh proyek sawah iki mesti. Sampeyan kok kenal anakku ki seneng anakku enak guyang guyu. Mosok ki sing pacare anakku
Bu, ana cah temandang lho kuwi pacare anakmu to, Pak. Monggo pinarak. Nduk ki lho digoleki pacarmu. Disugahi teh. Ngene ya, Bapak Ibu ape ning pasar dhisik. Aja mulai dhisik anggepen omah dhewe. Kok nek ape mantuk pamitan Bapak Ibu dhisik ngoten. Nek ana wong tuwa zaman samangke ngeten iki diarani wong tuwa sing pengertian. Kok ana wong tuwa pengertian. Sampeyan duwe anak perawan, didolani cah lanang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Putrine wonten, Pak. Lah, sampeyan daleme pundi, Kak? Temandang, Kak. Omahe sampeyan temandang. Anakku wedok, Nak, sampeyan lanang. Seneng anakku ya, guyang-guyu. Ngene lho, Nak, nek seneng anakku carane dolan ora ngene. Nek seneng anakku rene karo wong tuamu. Wis, tironmu apa tak catete tironmu apa? Pelencing mulai rambalik neh, Pak. Nek ana wong tuwa ngeten iki zaman sakmangke diarani wong tuwa sing kolot. Kira-kira sing ora klebu swarga, sing kolot apa sing pengertian? Sing pengertian dik mang diarani dayus. Ana wong tuwa niku gak duwe cemburu ning anake sekolah SMA diparani cah lanang digonceng cah lanang, "Yo mbok cangkeng, Cung." "Nggih, Pak." "Ya kok baleni neh." Ngono tambahan, Pak. Astagfirullah. Ayo hati-hati. Soalnya dengan banyaknya media informasi akhir-akhir niki, Masya Allah, nopo malih Tuban niki kota industri, Pak Yai. Akhir-akhir niki sing mewabah, kabare Tuban niku mboten namung corona tok. Penyakit biyen terulang kembali sakniki teng Tuban. Tapi rodok kota ngriko. Mbah nek teng mriki pun enten apa dereng. Wabah sing niki asline pun riyin, tapi sakniki pun enten wabah. Jenenge flu burung. Flu burung niki ngapunten. Anake sampean wedok niku wutak-watuk. Terus modele rodok ngelundase, dipriksakno mantri gak mari, priksakno dokter gak mari. Lah kok tambah jenep, tambah kudu mukok ngoten. Buwareng digawa ning bibidan, konangan. Anake sampean ki anu, ora kok corona iki ngono, kena flu burung. Ki sedelok kas, wetenge anake sampean ki rada blending ngono. Mundak gede. Ngoten. Tapi teng mriki mboten enten nggih, alhamdulillah. Aja sampai tenan ketemu duwe anak putu kena flu burung tenan. Sing gak guyu gak paham to sampean? Gak paham. Akhir-akhir ini berkembang di media sosial, orang menikah itu harus atas dasar cinta, harus jatuh cinta dulu. Ini pembodohan Bapak Ibu. Adik-adikku sing perawan rungokno, sing Joko rungokno, sing rondo barang maksudnya, kok gak terima rondo nih. Cinta itu dibangun, cinta itu ditumbuhkan, cinta itu diwujudkan. Sejak saat kapan? Setelah halal, setelah ijab kabul. Kalau orang jatuh cinta lah, yo jenenge jatuh loro kabeh. Hidup yang kamu jalani tidak akan pernah seperti yang kamu bayangkan karena sebelumnya kamu sudah jatuh. Gak percaya, sing sepuh pundi, sing sepuh. Sing sepuh, sing radi sepuh. Sing seluku, ini asam urat panjenengan niku. Mboten ya wis gak apa-apa seluku. Mboten niki sing sepuh. Baik. Jenengan riyen ngoten niku pacaran apa mboten, Mbah? Mboten pacaran. Gadah putu pinten sak mangke? Wis duwe putu 4 ora pacaran. Zaman biyen ngoten, Pak. Zaman saiki tek-tek sing ditiru artis pacaran 4 tahun, nikahan setahun geger. Winginane enten rumah tangga curhat teng pondok. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, kula niki pripun nasib kula? Lah piye to, Mbak? Bojo kula itu ora turu, Pak Ustaz. Wis duwe anak loro, gandang polah piye to piye? Bendino aku jatah rokok, jatah mangan. Ngono ki biyen senenganmu dhewe apa dijodhokno, Mbak? Nggih senengan kula nggih. Senengan kula piyambak. Lah pacaran pirang tahun riyen nggih dangu, kenal kula niku 2 tahun. Lah terus dinikah nggih alhamdulillah dinikah, tapi bar nikah kok ora gelem nyambut gawe.
Tak kandani. Bagaimana mungkin dia akan bertanggung jawab gelem nyambut gawe wong sinau tanggung jawab mbok entek nggo pacaran. Bagaimana dia akan tahu tanggung jawab terhadap anak istrinya masanya habis mbok jak gendaan. Saiki diterima ridho aku. Duwe ngono-ngono ki lak yo diterima. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Tazwijul binti, nikahno anak wedok nek wis wayahe. Nomor 1 kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu nyugoi tamu. Sing nomor 2 kesusu ki kok apal dhewe sampean. Kaya nyemoni tanggane modele. Rodok-rodok nyemoni sithik ndang disauri. Sing nomor 3 kesusu nikahno anak wedok nek wis wayahe. Kula riyen iki tanglet mboke. Mbok, jenengan niku riyen nikah umur pinten, Mbok? Ibu kula tangleti umur 12 tahun le. Ibu kula nikah niku umur 12 tahun. Lah aku yo mikir, lah yo kena dienggo ta ora? Yo tak takoki wong saiki wis dadi kiai aku nek nakoki ngono ku yo langsung, Mbok. Yo ora le, bapakmu iku biyen nunggoni mboke iku 4 tahun. Jaman biyen nikah niku mboten langsung, tapi muasyarah menunggu 4 tahun tunggal saomah turu bareng jagongan najan ra kena dienggo 4 tahun sabar karena pernikahan tidak identik dengan nafsu biologis, tapi pernikahan ada tarbiyah. Mulane zaman biyen cilik dinikahno gak popo. Orang dahulu Bu umur 12 tahun niku wis tamyiz, tapi urung balik, urung patek duwe syahwat, tapi wis ngerti ngrumat wong. Cah saiki beda. Mulane undang-undang pemerintah saiki mundur nikahe wong wong wedok nek umur 19 tahun. Soale cah saiki syahwate gede, tamise kurang. Umur 19 tahun kon isah-isah ki lho gak cetha. Masak yo nyeplok ae sithik. Mbok masak napa bojomu? Ceplok. Lah nek sore apa? Godhog mie. Masya Allah, cah saiki nelongso Pak. Lah kok nek pengen mangan enak, COD. Allah, ya Allah, astagfirullah. Nggih, leres ngoten nah. Itu pun dibatasi karo pemerintah umur 19 tahun tasik dereng tamyiz. Maka niki tanggung jawab kula jenengan dadi yang sepah. Ayo cah wedok-wedok iki piye ora kok syahwate tok sing gedhe tapi tamyize diulang. Wong kula gadah rencang niku nate kok nikahan 2 dina ora gelem dikumpuli ditinggal muleh. Lah kok muleh ora gelem kok. Bapakku biyen 4 tahun. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu nyugoi. Nomor 2 kesusu nyertang. Kesusu nikahno anak wedok nek wis wayahe. Sing rondo rasa protes wis tau roh rasane wis. Sing nomor 4 wa tajhizul mayiti lan kesusu berangkatno utawa ngeramut mayit. Bapak Ibu tulung jenengan nek gadah tiang kepaten sakniku usume wong mati, usume wong matuk pilek perkara pancen cuaca pancaroba kados ngeten iki mboten menentu. Sak mangke niki mestine niki 3, tapi sakniki dadi rendeng jenenge 3 salah mangsa. Berarti nek wis 3 salah mangsa berarti wis mareki dina kiamat. Tajhizul mayit jenengan nek gadah tiyang kapundhut tulung ndang gage dirumat. Ngrumat pertama napa ngedusi, badhe ngedusi terus dikafani, badhe dikafani terus disolati, badhe disolati terus diberangkatno. Kok langsung dipendem ya ora diberangkatno dhisik kok. Mosok dipendem. Diberangkatno, badhe diberangkatno nembe dimakamkan niku. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, "Qul huwa yuhyi wa yumit." Katakan Muhammad, Gusti Allah niku sing maringi mati, Gusti Allah niku sing maringi urip. Tak takoki, sing ngekeki urip sinten? Allah. Sing ngekeki mati sinten? Urip saka nggone sinten? Mati kanggo nggone sinten? Allah. Yakin?
Penyakit iso mateni napa mboten? Mboten. Tapi ngobati penyakit dadi ibadah kula jenengan. Sing nyebabno lho, enten sing fanatik, ya ora kok. Wong iku le nek pengin umure dawa kudu sehat. Olahraga, makan teratur, ojo mangan barang-barang sing mengandung racun toksin, mangane kudu sing mengandung protein, vitamin sehingga metabolisme tubuh. Wah, akhirnya wong iki Bu isuk jogging. Bar subuh wis jogging. Bar jogging mek apa? Bar jogging niku piyambake pertama yang diminum air putih supaya sehat. Nomor loro ora mangan jeroan. Ora mangan pitik potong. Jere bocah iki mangan pitik potong cepet mati. Iya. Mangan jeroan ya nyepetno mati. Dadi dhek gak mangan pitik potong, ora mangan jeroan, ora mangan micin. Ajinomoto ora dipangan supaya awake selalu sehat. Ngono aja ora mangan kacang-kacangan, ora mangan mlinjo, jere gare asam urat. Pokoknya sing dipangan serba menyehatkan. Life-nya, gaya hidupnya sehat. Ngene iki umure dawa. Bojone berangkat neng pasar. Anake cilik wedok kondo sing TK. Bapak, ya nduk, ibu lo neng pasar to bapak dik meng pesen sampean kongkon ngetero aku sekolah. Yo, lah numpak apa nduk? Aku pengen numpak sepeda dhewe, sampean numpak sepeda dhewe. Yo, karo olahraga ben sehat. Anake ning ngarep, wedok ning ngarep, dhek numpak sepeda ngetutno. Dadak rantene coplok, los anake. Bapak, rantene coplok. Yo nduk. Jim. Sebentar. Bapake jagang sepedae, anake niki dicukuk, sepedae dicukuk. Nek dandane niku ning dhuwur aspal gak krasa ning dhuwur lis. Ana truk oleng srit, kenek bokonge mati. Padahal gak mangane wak pitik potong. Ya ora mangan jeroan, Pak. Ya ora mangan jeroan, olahraga bendino mati. Dadi sing gawe mati iki sinten? Allah. Najan sehat nek dikersano mati ya tetep mati. Lah kena apa wong kok kudu sehat? Ikhtiar ibadah. Dadi sampean jogging aja niati umurku ben dawa, niati ikhtiar sehat ni perintahe Gusti Allah. Wa a'addu lahum mastata'tu min quwwah. Dadi aja kok aku nek sehat umurku dawa ora, sehat ni perintahe Gusti. Berarti jenengan nek olahraga niku sunnah, ngoten lho maksude. Padha karo corona. Kowe aja muni maskeran lho nggo taek to piye. Wayahe mati yo mati. Lho sama nek muni ngono berarti kowe wong sombong. Ya padha karo ditabrak truk limang. Lah nek sampean maskeran mbok niati umur dawa ya sulaya. Wong ana wong dik riyaya yo omahe. Dik riyaya omahe tulisi, "Maaf tidak menerima tamu." Gawedhe. Nek jemban maskeran ngeten. Anake dokter, mantune mantri, anake bidan, tenaga kesehatan sak omah, Pak. Bapak ibu ora leh metu, tapi kerjane anake ning rumah sakit kabeh, Pak. Saking perkara perspektifnya ketate gak karuan ning omah yo nganggo klambi astronot, Pak. Mbokane mati perkara keweden ro astronot terus. Padahal maskeran terus wis ora nrima tamu, ra tau petuk wong petuk anake terus mati, Pak. Berarti pripun carane bersikap ngeten, sampeyan nek maskeran niyatono umpama duwe penyakit yo gak nulari wong, umpama ana penyakit kok wong ben ora suudzon ketularan tanggane, paham? Masa nganggo masker nek wayahe mati ya mati. Ora nganggo masker nek wayahe mati ya tetep mati. Dadi nganggo masker karo rawi minangkaning pilihan hidup atau ibadah. Paham nggih? Tidak boleh sombong.
Tapi ya ora leh ngremeh. Lah ya wong kok kaya ora ngandel Gusti Allah. Sing ora ngandel ki lho sapa? Kabeh ki yo ngandel, tapi kudu duwe ikhtiar, duwe usaha. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Wong mati niku kan tibane sak wayah-wayah. Ana wayah ning masjid yo mati, ana wong wayah ngaji mati, ana wong wayah. Lah mati niku sesuai apa? Mati niku sesuai kesenengane. Ana wong senengane ngaji, berarti matine yo wayah. Ana wong senengane sawah, matine ya neng wong senengane sawah. Ana wong suweneng sapi, ngrumat sapi ndang akeh, ndilalah mati ya keslenthak sapi. Wong mati niku sesuai kesenengane. Nek senengane sampean ibadah, ya mati dalam keadaan ibadah. Bapak Ibu nek diangen-angen, kula jenengan niki asline makhluk buaan. Sedelok kasih kula jenengan iki dibuat. Anak gak peduli, wong tua ora peduli, tangga ora peduli, sampean diguak. Diguak niku nek basa kasare, bahasa haluse cara wong mulung kene yo dimakamkan. Dimakamkan asline diapakno? Yo dibuat. Iya lah apa bedane jajalan? Nek bahasa kasare dibuat, nek bahasa aluse dimakamkan. Anak peduli karo sampeyan, gelem karo sampeyan, iku perkara sampeyan jek duwe nyawa. Bojo gelem karo sampeyan, perkara sampeyan jek duwe nyawa. Eneng sing gelem ngeloni bojone wis mati. Ayu wae kaya apa bojone sampeyan mati, gelem tak sampeyan ngeloni? Ora gelem, dibuat. Sinten sing peduli ketika semua tidak peduli, semua tidak ada yang memperhatikan, sapa sing peduli? Allah. Gusti Allah dawuh ana jali suman zakaroni, aku ki ngonconi lungguh wong sing iling karo aku. Nalikane anak ra peduli, Gusti apa tangga ora peduli, wong tua ora peduli, kula jenengan diguak, dimakamkan, sapa sing peduli? Allah. Yang menemani kita siapa? Allah. Mulane saiki ngene, ora penting umur dawa apa ndek kuwi ora penting, sing penting apa sing wis mbok lakoni. Raden Ajeng Kartini niku usiane mau 24 tahun. Tapi dikenang sepanjang sejarah ibu kita Kartini kabeh kenal saking apike 24 tahun. Mbah Yai Wahid Hasyim, putranipun Hasyim Asy'ari niku murid 37 tahun. Pak Mukhlasin pinten? 42, keliwat iki wisan Pak. 42. Pak Yai Wahid Hasyim umur 37 tahun. Dikenang sepanjang sejarah karena ikut merekomendasikan Undang-Undang Dasar 45, dikenang sepanjang sejarah. Lah sampean umure 90 tahun, sapa sing kenal? Iki sing penting. Jangan-jangan sampean njaluk umur 90 tahun liwat kuburane sampean ana wong e aja etek-etek. Kenyang medite. Wong nang diiling-iling medite. Jadi tidak penting berapa panjangnya, tidak berapa pendeknya, tapi yang penting adalah perbuatannya. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa memberangkatkan mayit itu disusokno, kesusokno iku hukume sunnah, bendang ngunduh amale. Soalnya alam donya niki alam kerekosonan, gawe omah ngono ae lho, masyaallah mergawe ra karu-karuan. Pengin mangan enak mergawe gak karu-karuan, pengin tuku sawah kuwi lho, masyaallah ra karu-karuan, mergawe esuk sampai bengi mergawe. Jenengan kapundhut Bu, Pak, kapundhut nggawa iman lan amal digaweno omah karo Gusti Allah, digaweno istana, ora sah rekoso. Dikai kebun Madal Basori ora sah rekoso, puwenak. Wong mati niku puwenak. Para wali, para nabi, kiai wis do ngrasakno mati niku puwenak. Sampeyan mboten kepingin jajal rong-rong minggu. Kok wedi ngono sampeyan model. Dijanjeni karo Kanjeng Nabi lho. Al
Al mautu jasrun yusilul habib ilal habib. Kematian itu satu jembatan yang mengantarkan satu kekasih kepada kekasih yang lain. Jadi mati niku puenak, petuk Allah, petuk Kanjeng Nabi, petuk amal puenak mati niku. Wis ngene, umpama wong mulung ki dina iki jajal dongane sampean dikabulno nu njaluk umur dawa njaluk pinten Bu? 50 kurang napa mboten? Kurang. Swidak? Kurang. 70? Kurang. 80? Kurang. 90? Cek kurang. 100? Pas. Sampai nomor 100 lu HP la opo? Wong umur 100 ngilonan lo mboten mentok. Iki sapa? Iki kudu dididik alon-alon Pak Mukhlasin iki. Ketoke. Ngeten-ngeten. Jajal, penake ning alam donya ki apa jajal? Ngapunten, sing teng mriki sing paling sugih sinten? Iki tak dudono sing paling penak. Sinten sing paling sugih? Pakmu. Pakmu. Jenengan jere wong mulung paling sugih. Allahumma. Ngoten niku dari sampean yo sak piring torong piring. Yo ijek duwe lara ngelu, Pakmu. Lho tasih. Sugih kaya apa tek Prabowo, tek Jokowi, tek Luhut ta sapa kuwi sugih kaya apa tetep duwe lara linu, duwe lara ngelu. Kadang-kadang senep bareng. Iki kaya sing sluku-sluku ya asam aurat kabeh to. Kuwi donya ki ngoten iki. Wis ngene, penake ning alam donya apa? Mangan sate enak napa mboten? Enak, oke. Umur 85 ya enak. Diglamuti to, Pak. Wis sak liyane mangan sate sing enak napa ning alam donya? Wong alam donya ki alam rekoso kok mbok arani enak. Kumpul bojo niku enak napa mboten? Oh, enak nganten anyar cilik-cilik niku enak nih. Umur 80 ya jek iso ngangkat, Pak. Lah terus mek apa? Urip ning alam donya suwe-suwe niku mek apa? Mulane karo Gusti Allah digaweno alam sing luwih abadi jenenge alam akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa. Alam akhirat iku luwih abadi, luwih apik tinimbang alam donya. Soale alam donya ki alam rekoso. Mulane wong nek arep mati niku ndang gage diberangkatno ning alam kubur supaya ndang cepet ngamale, ndang segera ngunduh amale. Ngapunten Bu, teng alam kubur niku mboten enten bojo cerewet, wong wis kesuwen nek disentaki bojo ndang diberangkatno ndang petuk widodarine. Ning kono iku ora ana maratuwa judes, Pak. Iki wis suwe nyabari maratuwa judes wis suwe ndang diberangkatno ndang ngunduh amale. Wirak mau ngapik, Pak. Lah nek wonge kelakuane elek, senengane nyolong sanyo. Lah yang ngrumat batang suwe-suwe lho nggo apa batang elek. Digetno. Teng mriki nggih dicepetno, Pak nggih. Ya alhamdulillah cepetne. Ngapunten, kula niku jenengan asline niku gadah alamat sing pokok. Kanjeng Nabi dawuh menungso niku asline wong mukmin niku penduduk swarga. Allahumma amin. Kabeh iki iso ben dadi penduduk swarga. Allahumma amin. Berarti alamat asal kita itu akhirat, penduduk asli kita akhirat. Lah ning alam donya ki mek apa Bu? Lunga. Golek-golek dinggo sangu rono, dinggo sangu muleh. Misalnya sampean asline mulung terus lunga ning Kalimantan, ning kono duwe dhuwit nggo sangu muleh, sangune wakeh. Kira-kira seneng napa mboten mantuk ngoten niku? Seneng, alhamdulillah aku ape muleh sanguku wis cukup, gawanku wis akeh. Seneng muleh ape ning omahe dhewe kok. Lah kok ana wong lunga dikongkon muleh ora gelem. Utawa kongkon muleh kok tambah sedih. Lah kuwi masalahe. Ya ana pesawat tapi ra kuat tuku tikete. Ora duwe. Utawa kadang-kadang duwe sangu tapi masalah. Duwe masalah lunga perkara nyolong pitike tangga. Ki kok mulai klebu penjara. Pun Allahumma sholli ala Muhammad.
Mulane nek enten tiyang kapundhut monggo ndang gage segera diberangkatkan, segera untuk ditajhis. Winginane niku enten cerita. Teng tangga RT kula niku enten tiyang kapundhut jam 09.00 bengi. Kalih Pak Yai niku ajeng diberangkatno langsung kalih keluargane mboten angsal. Ngapunten Pak Yai. Ngentosi putrane. Lah putrane teng pundi teng Kalimantan benjing-injing mantuk. Tiang-tiang sabar ngentosi sampai jam 09.00 injak. Dadi jam 09.00 bengi kapundhut, jam 09.00 isuk urung berangkat. Kula takziah, kula tangkleti lagi kok gum berangkat Kak. Nggih Pak Yai niki ngentosi putrane. Lah putrane teng pundi teng Kalimantan. Lah niki pun berangkat. Nggih duka cobi kula telpone. Kula telepon. Kak. Nggih Pak Yai. Sampean bener to? Njuk ngenteni. Nggih Pak Yai, nek mboten dintosi pripun? Kula niki kepingin ngertos ibu keadaane terakhir pripun. Lah sampean pesawate jam pira mangke? Niki delay Pak Yai, insyaallah jam 11. Tak hitung nek jam 10 kok Kalimantan, teko kene perkiraan 2:30. Cung, sampean kok njaluk ngenteni pengin apa serae? Nggih pengin ngertos wajah terakhir ibu itu seperti apa. Ya wis HP-mu Android, nggih Pak. Ya wis tak fotokno aku. Morinit pocongit uculi foto cekrek tak kirim. Wes terkirim nggih Pak Yai. Lha iku keadaan ibumu. Tapi kula pengen dientosi to Pak Yai. Deknane wayah ibumu watuk dikandani nak ibu watuk kowe neng ndi? Dikandani nak ibu saiki awake panas kowe neng ndi? Ibu mau ngai kabar nak ibu neng rumah sakit nak kowe gak pengen mulai tak kirimi duit wae Bu ya. Deknane wayah ibumu lara kowe neng ndi? Saiki ibumu wis meninggal, urip ning alam kesunyian. Saiki ibumu nelongso tambah mbok repoti aku. Termasuk anak sing wani ning gone wong tuwa, ya iku nek ngengel-ngengel pemberangkatane wong tuwa. Termasuk akul waliden. Tolong ora ana bedane kon ngenteni lho terus ape apa nangis. Ketika air mata menetes di jasad seorang mayat menyakiti mayat itu sendiri, ape apa? Iki kok meneng ki ngrungono to ora sampeyan treh. Anak kok senengane kok ngrepoti wong tua tulung, eneng kabar watuk pilek ibu endang gage. Aja kok ngerepoti wong akeh sampai ibu di alam nestapa ini, alam kesunyian. Urung ning alam barzah, ora ning alam donya nelongso Bu. Jam 09.00 bengi sampai jam 09.00 isuk melanggrang ibuke. Mulane nek kepingin bahagiakno wong tua, najan sampean ning Surabaya, ning omah wis siap berangkatkan enggak apa-apa. Saya nanti kirim doa ngoten. Itu anak yang birrul walidain. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Jam piro sakniki? Jam pinten? Jam 09.00 kurang sedasa. Iya Fik. Pokoknya dibodoni karo panitia aku. Oh jam 9 pas, ini jam 09.00 kurang 10. Jam 9 pas, oke. Dilanjut. Nomor 1 kesusu sing termasuk sunai Kanjeng Nabi kesusu nyugoi tamu. Oh utangnya wis apa to yo. Nomor 1 kesusu nyugoi tamu. Sing nomor 2 kesusu nyauri utang. Sing ketelu kesusu nikahno anak wedok nek wis wayahe. Sing nomor 4 kesusu berangkatno mayit. Maksudnya berangkatno niku mulai ngedusi, ngulesi, nyolati, berangkatno menguburkan, mengapan, memakamkan. Sing nomor 5 kesusu termasuk sunai Kanjeng Nabi nggih punika at-taubah minal ma'asi. Taubat nalikane nglakoni maksiat. Saapi-apike wong mesti duwe elek, saelek-eleke wong mesti duwe. Wong sing terkenal kiai ketoke apik, kaya apa ya tetep duwe. Preman kaya apa ketoke elek tapi ya tetep duwe. Tapi saapi-apike wong ya iku wong sing gelem tobat nalikane rumangsa nglakoni salah, rumangsa nglakoni dosa. Al-Isra bit taubah. Cepet oleh nglakoni tobat.
Nek bar ngrasani tangga ndang njaluk sepura tanggane dikirimi Fatihah sepurane yu kowe tak rasani dik meng tak dongakno uripmu barokah. Aja mbok dudono lah mbok rasani apa aja mbok dudono ndak geger. Tak rasani rahasia. Kok nek ngertambah aibe mbok dudono tambah geger. Dosa sing paling sering jenengan lampahi kira-kira napa? Ngrasani. Pancen ngrasani kuwi rasane enak. Biyen Nabi Isa Bu niku nate jalan-jalan. Ketemu karo iblis, diduduhno karo Allah ana iblis niku nyekeli kendi loro. Tangan tengen nyekeli kendi, tangan kiwa nyekeli kendi. Ditakoki karo Nabi Isa, "Iblis, iya Nabi Allah, iku apa sing mbok cekeli niki kendi? Lah isine apa? Sing tangan tengen kula niki Nabi Allah, tangan tengen kula niki kendi niki isine madu. Kangge napa? Madu niki kangge ngoseri lambene wong sing ngrasani supaya krasa penak, krasa legi. Dadi jenengan nek wis mengin ngrasani wong nek eneng apa? Pamong mulung eneng sing wayah krungu ta ora? Sapa? Ngono ki terus dioseri madune iblis ser. Terus mbok dilat legi. Terus nek bar legi ngemut madune iblis niku cuwerdas. Teko ndi-ndi nek ngrasani terusan. Kabare bojone gak kuwi tok kok. Akeh sapa kono-kono dioseri nek ser. Sapa sing ngoseri madune iblis. Lho, kowe ora pamong tok lho, kabare kiai kene bereng ning sing wayah kono kok. Sapa-sapa wis cuwerdas. Mulane sampeyan nek eneng wong kok ngrasani, madune iblis. Legi. Lah sing kiwa iku apa iblis? Sing kiwa iki ngono, awulayan. Kanggo napa awulayan? Kanggo ngraupi raine anak-anak yatim supaya anak yatim kuwi pinterlah ketok nakal, nurutlah ketok bedugal. Perkara anak yatim niku diawur-awuri awulayane iblis. Delok sak mulung sing diarani nakal, anake pamong apa anak yatim? Anak yatim, padahal asline ora nakal. Cuma raine wis kadung diawur-awuri awulayane iblis, mulane pinter kaya apa ketok nakal, nurut apa ya ketok bedugal. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ana siji dosa, Bu. Sing dosa ki ora ana tobaté. Ana angel nek gak saiki awake dhewe belajar. Dosa apa? Dosa medhit. Angel. Nek syirik jenengan syahadat 80 tahun nyembah berhala sampai syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ilang musyrike. Tobate wong sing duwe utang nyaur. Aja kliru, ora istighfar lo ya. Wong duwe utang kok astagfirullah. Kowe istighfar terus utangku akeh. Duwe utang kuwi aja istighfar, tapi nyaur tobaté dhewe-dhewe, istighfar kanggo dosa cilik. Nek tobaté wong duwe utang ya nyaur. Tobaté wong zina diranjam. Tobaté wong nyolong diketok tangane nek cara syariat Islam, nek cara Indonesia dipenjara. Kuwi tobaté. Nek tobaté wong medhit angel. Soale dhek ora rumangsa nek medhit jitoke cuwereng ya ora roh. Ora roh. Nek ning kene ya wong medhit ya githoke apa? Kero. Makane ning cerita niki kangge penutup, enten santri niku sowan kiai. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Enten napa Kang santri sepindah silaturahim Pak Yai sing nomor kalih kula niki kepingin tanglet jenengan. Kula niki goleki anake setan ra petuk-petuk. Nek goleki anake setan teng pundi Pak Yai? Oh, lha piye ceritane kok sampean sampai pengin goleki anake setan? Ngeten lho Pak Yai, kula niku lara 3 tahun. Lah kula nazar ya Allah, nek kula jenengan paringi waras ya Allah, kula kepingin bangun masjid paling apik sak kecamatan. Cara saiki yo 5 miliar. Mboten waras Pak Yai.
Lah terus kula nazar malih, kula kepengin nek waras, kula kepengin nazar ngekeki anak yatim 5 miliar. Mboten waras Pak Yai. Bareng kula niku nazar amuan dadak waras. Piye nek nazar, ya Allah, nek kula sakit kula waras, kula kepengin nazar ngekeki anake setan. Waras. Tapi ojo terok, engko mbok terok. Bareng waras kula sakniki bingung 5 miliar kita eno anake setan neng ndi nek goleki. Jere Pak Yai, oh nak, anake setan iku wong-wong sing disebut ning Al-Qur'an kelakuane padha karo setan wi anake setan. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Ngene lho nak, pripun Pak Yai? Golek ana wong telu. Siji golek ana syaribul khamri, wong sing ngombe arak. Kuwi anake setan. Nomor loro golek azaniyah, wong wedok sing ayu sing senengane zina. Anake setan. Sing nomor telu golek ana wong bakhil, wong medhit, kuwi anake setan. Nggih Pak Yai siap. Duit 5 miliar dilebokno mobil. Mobile rada gedhe iki. 5 miliar kok. Mobile rada gedhe 5 miliar. Takok wong ning kene sing paling senengane ngombe arak, oh kae. Wah, preman tenan kae. Kae omahe. Jenenge si Fulan. Kae ora patek gedhe tapi ngombene kuat. Lengene yo ora patek gedhe tapi gambare kala jengking. Neng ndi ceplikan. Celanane jebolan. Ngono kaose tulisane panitia kiamat. Wakal tenan cah iki, Pak. Wes cocok iki, berarti aku iso ngekeki anak iki 5 miliar. Rono, assalamualaikum wong santri yo ya salam, waalaikumsalam. Enten apa Mas? Sampeyan sing jenenge iki Kak? Iya ning apa? Ya silaturahmi Mas karo iki lho Kak. Aku rene iki nggawa dhuwit 5 miliar. Tak enak sampean tompo Kak yo, tompo Kak yo. Ijim dhisik. Wong C. Moro-moro bukeke dhuwit 5 miliar kok sampean mulai ndang aku kecekel polisi. Ora kaki dhuwitku dhewe tenan. Lah piye ceritane kok engkei aku dhuwit ngene lho Kak. Aku lara 3 tahun. Aku nazar bangun masjid ora waras. Nazar ngekeki anake yatim ora waras. Bareng nazar ngekeki anake setan waras. Lah aku takok Pak Yai, anake setan niku sapa Pak Yai? Jebule anake setan iki wong kaya sampean iki kok Pak anake setan. Wong seneng mabuk langsung piye nek muni? Cengkiwe, aku mbok anggap anake setan lho Pak. Gak doyan duitmu. Kok mulai neh wong jebok anggap anake setan. Balayu Pak wedi ape dijotosi karo preman. Lah preman ki rumangsa tersinggung wong je anake setan, barokah kiai tobat Pak. Didarani anake setan tobat. Ternyata preman pun masih punya harga diri. Kok gak gelem ya preman. Takok ning kene ana wong sing ayu senengane ngupruk to ora? Wah eneng adol serabeh wonge. Wah eneng ngadol serabeh. Pojok kono. Nggawa dhuwit 5 miliar. Tok assalamualaikum wonge metu wayu. Sampeyan sing jenenge ki Mbak, ya masane ngopo? Ki lho Mbak, sampeyan tak kei dhuwit 5 miliar. Lho wong aku rung ngladeni kok mbok kei iki piye? Ayo tajak dhisik, tajak ora Mbak, ora tenan. Aku ora pengin aku. Lho ora pengin kok ngekeki, tak kei dhisik lagi kowe ngekeki ora. Ki piye to kok ora gelem ki? Lah ya aku rene iki ora pengin mbok kei Mbak, aku pengin ngekeki. Ngekeki apa? Ki lho ning jero mobilku ana duit 5 miliar. Tak kekno sampeyan Mbak. Lah yo to Mas, wong nek rene iki jajan ki yo tak kei dhisik lagi gelem. Sampeyan ra gelem tak kei kok ngekeki. Kok kondang aku mbok cekel polisi bar iki. Piye ceritane sampean kok kei dhuwit aku 5 miliar piye ceritane? Ngene lho Mbak, aku lara 3 tahun Mbak. Mbak nazar bangun masjid ora waras. Nazar ngekeki anake yatim ora waras. Bareng nazar ngekeki anake setan waras. Aku takok Mbah Yai sapa anake setan? Jebule wong sing upruk-upruk kaya sampean ki anake setan. Melebu omah nggawa arit. Piye nek muni? Balayu, Pak. Oh, ternyata pelacur pun masih punya harga diri. Berarti karek sitok sapa? Wong medhit. Neng ndi nek golek wong medhit iki? Neng kene ana wong medhit ana Kak. Lah teng pundi kae lho? Kene kaji ping 17. Tapi tanggane utuh melarat.
Nek kaji umroh bolak-balik ben taun kaji, tapi karo tangga mecikile ra kaprah. Wah, wis gak kaprah apa terkenal. Ya wis tak rono beneran oleh nggon ki aku ketoke. Oleh nggon ngekeki dhuwit 5. Assalamualaikum Mbak Kaji. Waalaikumsalam. Sampeyan tepang kula Kak mboten Mbah Kaji. Lah napa kok rene sepindah silaturahim Mbah Kaji? Sing nomor kalih kula ngriki niki beto duit 5 miliar kula paring ning jenengan. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah duit 5 miliar. Alhamdulillah. Lah bocah sing kayak iki yo mikir kok gak takok sebabe apa. Kok nek kecekel polisi piye to piye ya ora alhamdulillah. Mbah Kaji. Iya Kang. Jenengan mboten tanglet niki dhuwit napa? Ya Allah, aku nek wis roh dhuwit ki lali kabeh to Kakak. Piye ceritane piye ceritane? Kok sampean ngekeki dhuwit aku 5 miliar iku piye? Ngene lho Mbah Kaji. Kula niku sakit Mbah Kaji 3 tahun nadar bangun masjid ora waras. Nadar ngekeki anak yatim ora waras, bareng nadar ngekeki anake setan waras, bareng kula tanglet kiai anake setan niku sinten Mbah Yai, ternyata wong medhit-medhit kaya jenengan niku termasuk anake setan. Lah terese tiang-tiang wong sak medhit sak desa niku jenengan, berarti jenengan termasuk anake setan. Gak popo. Aku mbok arani setan ora apa-apa, bapake setan ora apa, buyute setan ora apa-apa, penting duwite goreng-goreng. Masyaallah. Ternyata wong medhit niku tidak punya harga diri. Mulane tobaté niku angel. Mulane tulung sing medhit-medhit, yuk mulai dadi wong sing rada luman. Kok nek bar rada luman dadi luman. Kok nek dadi luman dadi dermawan. Pun Al-Fatihah.